never thought I'd be such a blessing, yeah. To never situation in a heaven, yeah. Whoa, whoa, you whoa. The sunrise on the darkest day got me feeling some kind of way. If you wanna savor every moment slowly, slowly. So tell me love how you put it on. It's the only kind of how to turn it on. The way you need the limelight, you're the only reason I wanna hear. Baby, take it slow so we can last long. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando, voy armando plan. Solo con pensar. Kenapa jaluk sih? Apa ya arep blotok? Wah, ngene iki man botok enak. Mancing yuk. Ayo. Akhirnya juga pancing tak anteni kene. Mulai kowe. Kowe ripek, kowe wis koro. Ayo cing, adus cing. Cing, adus cing. Ayo ayo. Mancing ning ndi? Wis kuwi tambah. Ayo mancing kono. Ya ojo iku kuwi oleh wis ana tulisane dilarang memancing di sini. Apa-apa, nyamene wong turu ayo. Ayo ra ayo. Wis anggere sih ayo. Iwak iki dijo. Santai ta. Montok. Gudul, gudul, pacul, cul. Tempelengan. Yo. Lagi metu iki lho iwake. Ora, suaraku merdu kok lah iwake do metu. Jas. Awas. Malah aku malah golek sido iki. Ah, menang. Iki mancing iwak tak kodok jo. Dia iwake tidak ono-ono. Kok ora ana iwake jo. Wes ah. Aduh. Coba sih. Mama kali. Mama tanya, kalian kalau mancing wong, kalian mancing? Demit. Mulai tarak kowe. Mulai. Woi. Mulai ampun tarak. Ampun, Mbak. Ampun, Ti. Kamu iwake lek nganu. Ora Nganu aku, kok iki Mbak. lho. Iki lho, Mbak. Tarjo mau, Mbak. Ora. Iki lho, Mbok. Ya iki Ora, Pak Mbak. yo. Tarjo, Mbak. Sumpah Pak yo, Mbok. Mulai tarak kowe. Mulai Ora aku, Mbak. bodoh, Mbok. Ampun, Mbak. Tarjo, Mbak. Mulai tarak. Mbak. Ampun, Mbak. Ampun, Mbok, yakin Mbok. Mbok, ra iso wis. Masa kali-kali ku dipancingi. Sampai Aku Dok. piye? Siapa itu, Mbak? Teh Ayu temen. Anakku gini. Gini anakku. Oleh tak pek bojo, Mbak. Gini gelem ya, gelem ta, Mak. Ana kasus duwe to, Mak. Iya. Gue anakku aja seneng ini. Aja nyerah, kowe yo, iki yo entokno. Lambene. Wae, Mbak ene, Jo. Apa nih?
Jo. Ono cah wedok ayu let. Lho, Jo. Iku mau ora anake nduk giem mau no. Sono. Lho, ayo parani, salah ayo tenan. Ramen lu. Ora aku tak mulai ya, aku bisa aku pengen Saisa. Oke? Oh, oke. Bisa ya? Yo. What is your name? Gak cek ngomong apa. Ngomong iku biasa wae ta. Jenengmu sapa, Mbak? Sutini. Lek iki kancamu sapa kok ayo temenan? Paina. Apa Paina? Ya Aku tuh yo, aku mau kemancing. Ora entuk iwak, malah dipisahi makane cah iki. Wes yo, ora tau iwak entuk cewek yo. Sip. Masuk, Pak Jo. know that it's not a reaction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. To every situation in a heaven, yeah. Whoa, whoa, you whoa. No sunrise on the darkest day. Got me feeling some kind of way. Make me wanna savor every moment slowly, slowly. So tell them all of how you put it on. It's the only kind of how to turn it on. The way you need the limelight, you're the only one I wanna hear. Baby, take it slow so we can last long. Quieres animar y eso ya me toca. Me voy acercando, voy armando plan. Solo por pensarlo se acelera el pulso. Oh yeah, yeah. Me está gustando más de lo normal. Pero mi sentir es fucking fenomenal. Es que te mando sin ningún apuro. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que me diga cosas al oído. Para que te quedes si no estás conmigo. Despacito. I've been here all night, Rihanna. I've been here all day, Nicki Minaj. And boy, you got me walking side to side. I'm talking to you